wani jarah raya agmane Ndara Putri Siti Rokana. Iya, sampun ngantos kesesok. Upami toh kaneman menika kaanggep lepat, dununge Pradata boten wonten ing papan. Menawi sayekti pawangan menika lepat monggo sami-sami dipun inggahaken wonten ing Pradata kemawon. Ayo. Munggah Pandhawa entut. Ayo. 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 Piyambakipun wantun Ndara Raya agmane Gusti Putri Siti Rokana sak lebetipun anggenipun lelomban wonten lautan hitam. Yen ngono kuwi kelebu bajak laut. Nggih. Mongko kendak kene kewajiban ngreksa kadangku serap. Bener manungsa kang jenenge Sadi kuwi nyilakake kadangku. Leres. Jenderal. Pranatan itu wis kepacak. Marang sapa ngluput. Luwih-luwih iku sendana itu. Nampa hukum kang ora enteng kula klebu sisa hukum 5 taun. Punten dalem sewu. Lajeng ngersa dalem paring pidana dumateng pawongan menika gangsal taun kurungan. Rama Raja menika ngginakaken hukum negara menapa hukumipun ratu. Esuk Nggih. hari iki pancen wasis kowe sekolah hukum. Nek hukum negara piye, nek hukum ratu piye, Sob? Menawi hukum ratu menika panguwasa tunggal. Maksud Leres arepa salah dibenerke kosok wangsulipun saged. Nanging nek hukum negara mongko negara menika wonten adiaksa. Cara tembung mentarenge jeksa negara. bener. Ingkang wenang Rajaniti ndawahi hukuman dumateng pawongan ingkang lepat. Ugi kedah jangkep syarat lan sarananipun. Syarat lan saranane apa, Sob? Tuladhanipun wonten dakwa kedah wonten pandakwa, wonten bukti kedah wonten seksi. Ngono, Leres. Jenderal sing Nggih. ono bukti lan saksi. Ingkang menika Rama Raja, Piye? kula nyuwun wedal sawetawis jalaran
kula wonten ing kerajaan Turki. Kula menika adyaksa wonten ing kerajaan Turki. Senajan Rama Raja menika mboten saged mutusi midana dhateng tiyang ingkang lepat. Tetep kalah panguwasa kalih adyaksa wonten ing kerajaan Turki. Isine senegara pancen ana kewajibaning dhewe-dhewe. Mila saking menika rene kula menika jeksa negari wonten ing Turki. Bener. Keparenga kula badhe nglarah perkawis menika. Ngono sih. Ning najan kuwi dadi anak soning Turki, aja potse. Boten Aku puni diluputne, nek ora ya ora. Nggih, Tak saged. wene. Kalungaran. Panglima Hasan Sora ditulis ya. Ingkang dados dakwa menika bocah ingkang nami Sadi. Adi. Please. Pramila kula badhe ntlesih perkawisipun si Sadi. Lan sing dakwa Jenderal Muhammad. Leres Sang Jenderal Muhammad dakwa dhateng Sadi. Leres Sadi, mari. Sadi, aku bakal takon marang sliramu. Ning jawaben kanthi jujur. Aja wedi ya. Sing jujur tak jaluk. Kok nganti kowe teka ana ing lautan hitam? Tenane kowe kuwi bocah saka ngendi? Parang nuju atur. Kula menika tiyang saking Karang Pradesan Dusun Raya. Dadi omahmu Dusun Raya. Ditulis Hasan Sora. Tulis. Apa bener kowe sawijining bajak laut? Boten. Bener. Mangga rumiyin Sang Jenderal, Oke, nun sewu. kula nyuwun medal sawetawis. Mongko kowe kadakwa dadi bajak laut kepengin ngrampas agemanipun Bibi Siti Rohana. Apa bener kowe bakal ngrampas agemane Bibi Siti Rohana? Boten. Tenan. Terus kok kowe nganti tekan lautan hitam piye lara-lara coba cerita. Wis kowe aja wedi Sang Jenderal. Kula aturi mendel. Parang nuju atur. Katemben mawon kula menika lelendang wonten ing lautan hitam. Wonten ing saklebetipun lautan hitam kula wau boten wonten sakan paraning dumadi. Wonten badhe kang ageng lan ombak ingkang ageng. Satemah kula mangertosi pawongan ingkang nyuwun tetulung lajeng kula raos kamanungsan kula. Satemah kula tetulung dhateng pawongan kala wau. Sing mbok tulungi sapa? Bibi Siti Rohana. Bener kowe tetulung ora bakal ngrampas agemane. Tulis Hasan Sora. Sang Jenderal, Sabda dalem dawuh. sampeyan dakwa karo si Sadi. Nggih, Bajak laut. nggih, Gitu. nggih. Apa ana seksine? Enten. Sapa seksine? Lah niki Hasan Sora. Hasan Sora. Nggih. Bener kowe wani dadi seksi. Oh, boten. Kula menika namung atur pemut. Punjering pengadilan menika mboten wonten ing Laut Hitam, kapara wonten pendhapi kerajaan Turki. Leres. Ora ana seksine lho. Enten. Sapa? Seksine kula dhewe. Dadi seksine sampean dhewe. Sampean yo ndakwa karo si Sadi. Leres. Ngono kuwi ya sah. Sah wong kula jenderal pangkate dhuwur. Hasan Sora. Ndakwa ngrangkep dadi seksi sah. Nah. Rama Raja, Piye sop iki piye sop umpet aku sop. ingkang menika menawi Sadi dipun kunjara hukuman 5 tahun
kedah wonten kancane. Jenggeleming. Duh, estu. Dur kancane sapa? Jenderal Muhammad. Jenderal. Sik. Tulis. Jenderal kok iki piye iki? Sabo piye? Jenderal pangkate dhuwur kok diukuk. Heh? Mergo sampean salah. Sampean dadi maling. Oh, iki lho sing lapas. Lapas. Sampan kok wani ndakwa aku maling. Lho, seksine sapa? Loh, sampean nyolong sapi kula. Lho, Loro cacahe. jenderal kok nyolong sapi karepmu iki piye? Jenderal korangan duit nyolong sapiku. Ngono sok. Nggih. Lho, piye to ndrak? Ndak kelawan aku ngarani nyolong sapi. Lah nggih. Apa kowe duwe seksi? Gadah. Sapa seksine? Seksine kula Ora dhewe. oleh. Dakwa kok merangkep dadi seksi ora oleh. Rantuk. Dadi pranatan ya toh pengadilan Oh, dakwa ngrangkep seksi ora sah. ora sah. Tulis. Hasan ora ditulis. Dakwa ngrangkep seksi ora sah ya. Ora sah. Saniki kula nyuwun priksa. Lah sampean kok iso dakwa sakti, iso nyekseni sadi. Nek dadi bajak laut. Ayo, Tulis mboten iki, tulis Tulis, mboten. ayo. Aja ditulis. Aja ditulis. Apa aa ditulis? Sewu. Apa Adilaksa kula usul. Usul pripun? Sambung kalih kedadosan ing lautan hitam. Nggih. Sewu. Sadi menika kedah dipun tingali tata gelar lahir. Nggih. Gelaran niku tetep dadi sorotaning batin. Nggih. Monggo. Mangsawang sadi. Wiwit saka sandhangane wis ora pokrok. Selagane wong kurang. Dadi atur iku mung golek-golek nutupi keringkiane. Aja tulis ya, Liam. Aja tulis. Dados sadi niku tetep wong sing ala bajak laut. Lho nek piyambak niku ngaku niku mboten bener. Tetep mboten kula ning gane wong kurang, wong cacat, golek-golek ngrampos bene Siti Dewi Perkana. Nuwun sewu. Nggih. Sing duwe perkara niki sampean apa jenderal apa tadi? Nggih, jenderal. Lah nggih nek sampean ora di perkara kok belani karo jenderal Muhammad. Lho, sampean meneng wae kok. Ora di perkara kok melu-melu. Kula menika butuh. Kula menika padang. Ning niki mboten perkarane sampean. Sing dadi jeksa negara iku sampean apa kula? Sampeyan. Tulis. Sop iki sop. Aja tulis lho ya, tulis lho. Mendel sampean, niki mboten perkarane sampean. Endel popo soal mamut. Rama Raja Piye sop? langkung prayogi Bibi Siti Rohana dipun rawaken kersanipun perkawis menika saged padhang. Nggih. Dayang kabeh wae. Pendaramu supaya marak kuning pendopo ya. Kula ingkang selang Rama Raja. Rene Bibi Siti Rohana sampun rawuh. Pokok menika ingkang dados korban. Kula badhe nyuwun priksa dhateng Bibi Siti Rohana. Dino iki menangi jiksone Korea Jakso sekitar. Bibi Siti Rohana, Pangeran Yusuf. pengageman panjenengan wonten ing kengical apa boten? Agemane pipi seutuh Pangeran Yusuf. Boten. Panjenengan ngertos kaneman ingkang nami Sadi menika boten? Napa leres niku bajak laut? Capet-capet pipi kelingan. Kelingan pripun? Yen to pawongan kae sing mitulungi marang pon pipi Pangeran Yusuf. Estu. Kaya mangkono. Nah, Sadi bener sing tak tulungi piyayine iki. Nggih, Mas menika. Rama Raja, panjenengan sampun kawis tinggal. Nggih ta?
Menawi Sadi menika mboten bajak laut, malah kapara tetulung dumateng Bibi Siti Rohana. Menawi mboten wonten Sadi, panjenengan kecalan kadang Bibi Siti Rohana. Mongko Sadi menika tiyang liya braya. Sing saguh jagi kawilujenganipun Bibi menika rak Jenderal Muhammad. Iya, sing tak papat sinten niku. Ning nyatane sing nulungi malah Sadi nalika wonten dahulu wonten ing Lautan Hitam. Pripun? Lho, jangan kok nyalahke kula niku pripun? Nggih. Kula niki dadi wong mboten tau salah blas. Ora tau salah ning kleru bendina. Lho, mboten iso. Tulis Hasan Sorani. Kula niku pinangka ngawal kalian Gusti Putri. Nek sampean kawal keslametane, rikala ana kedadean ana badhe, keng bakal nempuh marang ragane Bibi Siti Rohana, kok sampean ora ana malah sing ana Sadi. Iki manusa sing sugih Jenderal ora ana. Piye tanggung jawab sampean? Jenderal ora ana sing ngono mung kae, bocah kae. Lho, sampean mboten ngertos kula teng burine sampean mboten ngerti. Bolak-balik Kijur piye sok? Iki terus piye sok? Monggo cetha, Sadi menika mboten wenang nampi pidana ning kudune malah diganjar. Manut sing dadi korban cepone dhewe ditulung. Leres. Sandangane ora ana sing kelong. Nggih kanyatan. Makane yo ora besar. Leres. Iki klebu bener. Wis mbok triti. Cukup ben wisno ning cukup. Leres. Ape wae kok Jenderal. Jenderal, nggih. semono kowe iki kok ora nyak. Nggih iki aku blas to. Ya. Kowe wis krungu dhewe. Isaku yo mung ngene. Manut adyaksa kuwasa ngadili perkara. Kowe ora luput tak jabel nggonku pidana marang kowe. Dijabel, tulis. Ning kowe aja dirang guyu. Mergo wis luput diuri kawula nek kowe ngambane meneh soal gede kok. Tak jabel. Jare saya tak jabel kok percaya kon bali. Prayoginipun dipun paringi ganjaran. Insyaallah meneh. Sambut kali nyawa. Bibi Siti Rohana. Pangeran Yusuf, Injih. iki yen to miturutipun Bibi, Sadi kae sing mitulungi marang pun Bibi, mitulungi dumateng kula Kang Mas Raja. Betul. Mawi dipun ganjar sandangan ingkang sae badhe sakerisak. Maipun paringi arta ing mantu badhe telas. Mila kanthi nika Kang Mas Raja, rene kula dereng anggadhahi ajudan cetane penderek pribadi rak dereng anggadhahi. Mila kanthi nika wedal sakmenika Sadi kula angkat dados pinangka dados ajudan kula Kang Mas. Kula mboten cocok blas. Dari ora cocok. Lho kok ora cocok? Sadi wong desa mboten iso napa-napa. Lho, kok panjenengan ngangkat Sadi dados ajudan pribadi nggih pengawal panjenengan. Lho, pengawal panjenengan kula kok pangkat jenderal sing paling penting. Nuwun sewu Jenderal. Nyatanipun yang saged jagi kaujian kula boten panjenengan. Namung Sadi sang Jenderal. Ngono kok ora iso apa-apa, wong sing nyelametke Sadi kok ora iso apa. Sing ora iso ge sampean niku kok. Nun sewu nggih Rama Kang Mas Raja. Pun sekseni sedaya punggawa praja wonten ing Turki. Rening Sadi sakmenika sampun dados keluarga wonten ing Turki. Mila kanthi menika badhe kula paringi sesupe lambang keagungan ana ing Turki. Sadi tampan sesupe iki lambang keagungan ana ing raja Turki. Mula jaganen kaya dene jaga diri pribadimu dhewe. Aja nganti umal saka jiwa ragamu. Kang Mas Raja inji. Ben ngerti ki wetengene taman paman putri papanmu. Jaan orang taman paman. Kados ngaten kepareng Kang Mas Raja.
Sati. Sati. Coba cakta marang aku. Sati. Rene wis dadi penderek pribadi. Yen kowe ora ngersake manjing ing taman Pagulingan. Aku rumangsa saya bobong nang manjing ing taman Pagulingan Sati katep kaya mangkono. Sing hati-hati Sati. Ngene lho Sati. Ora wong desa. Kaki, dibuar ke pas makan. Monggo benjaran. Asal sora jaga tumi. Matane lho matane. Sampane wong tuwa-tuwa. Ra kena diugemi apa tembunge. Sampane tuwa-tuwa sekakan batang beras. Ana kahanan sing kaya ngene kok. Jare nek ana apa-apa ora sak wedi. Iki lho nyatane pipun. Ya. Rasane wong aku yo le. Pripun? Nang tinggone wong kuasa iku tetep menang. Ngendi dunge sabda Pandita Raja datang mawrai sepisan dadi ning piye populer Abdul Aziz ngendikane sodle sore tempe iki padha karo gampang lo jenderal. Oh, Jenderal ra ono ajine guru. jenderal. Nuwun. Atiku golo. Nggih. Saben-saben aku ngunjuk ditampel karo Adiaksa so mergo kuwi diperperang. Ning aku duwe akal. Ngibarte aku njopo iwak ning aja nganti butet banyune. Akal panjenengan dos pundi? Gampang ayo, sik. Oh, ngoten. Ya, ayo. Ya. Monggo.